Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh, nyenyet. Mboten agek dahar apa ya? Mireng mboten nggih, Bu? Mireng nggih? Nggih. Sinten ingkang mireng salam kula jawab kanthi seru tur ikhlas. Kula dongak-dongake besok mlebu swarga. Sing krungu jawabe lirih. Sing mlebu swarga rada suwe. Sing blas ora jawab, muga-muga anake tambah. Lho niku rejeki lho, Bu. Itu anak niku rejeki. Pindah maleh nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Winantu sagunge pakurmatan kawula nuwun. Linambaran sedaya yuwana titis sing marsudi marbawaning budaya tulus rinengga manis. Arupi pambudi sinawring rambatan tali darmaning Gusti ingkang mau asih. Wilasaning pangeran babaring katentreman sosong-song agung kawilujengan. Mugi tansah sembada ngayomi Sang Yohanes Sufi sagunge pakurmatan. Dumateng ngarsanipun para pepundhen sepuh pinisepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepuyaning kautamen ingkang pantes pinundi saha kinabekten. Linangkung kunjuk dumateng ngarsanipun para pangemban-pangembating praja, para satriyaning negari ingkang minangka pandam-pandoming para kalwadhasih ingkang ngasta pranatan saha pradataning wilayah. Wonten ing wewengkon padukuan Sambong RT sekawan RW sekawan Minggar Harjo Irama Kawono Giri Jawi Tengah ingkang pantes sinugoto sagunging pakurmatan. Para baraya wirawiyata ingkang marsudi rekrijaning budaya miyang karya, para purna karya labet praja ingkang mahambek luring dharma. Miwah kadang werja mudhos tresna pantara yuswa ingkang dasi nutarsana. Menapa dene para tamu kakung sumawana putri ingkang dhat kalingga murtaning akrami. Linangkung kunjuk dumateng ngarsanipun Bapak Mujiono dalasan Ibu Tumini leres nggih. Ingkang putih piyayine. Nggih, matur sembah nuwun. Ingkang kaludhah punika satuhu kawula bekteni. Miwah kawula pundi. Nggih, ingkang kaludhah punika panjenenganipun Bapak Mujiono dalasan Ibu sampun keparen netepi darmaning asepuh Hang Rakis Karcempaka Mulya miwa putra mahargya siwikan dingin tas pitulus kenya putrinipun ingkang sesilih Roro Ayu Nurani Galuh Savitri ingkang insyaallah badhe jinatu krama daup nindakaken ijab kabul kalian Bagus Tri Haryono Priyotanoyo panjenenganipun Bapak Sukatno telah Ibu Tuminah ingkang mijil saking tlatah Gebang Tirtosworo Giriwoyo. Insyaallah putra kasebat badhe nindakaken akad nikah utawi ijab kabul kaangkah wonten ing dinten Senin Legi. Leres nggih, Pak nggih. Surya kaping selangkung Juni 2018 kirang langkung tabuk 6 ingkang badhe mapan wonten ing Sambong RT sekawan RW sekawan. Hah? Welah. Kula ora gawe-gawe Pak niki catetane kleru. RW 11. Nggih. Ngapunten, aku ya mung nurut catetane. Nggih. Kawula ambali malih. Insya Allah putra kasebat badhe nindakaken ijab kabul ing benjang mapan wonten ing padukuan Sambong kaleres wonten dalem pawiwahan leres nggih Pak nggih wonten mriki napa wonten masjid mriki nggih wonten pawiwahan saestu panjenenganipun Bapak Mujiono dalasan Ibu Tumini gotrah kula wangsa mawantu-wantu donga pamuji panjenengan sami linangkung pepunden sepo pini sepo ingkang sampun handung kaping yuswa ing pangajap mugi anggenipun ngicap kobolaken ingkang putra
purwa madya ngantos paripurna kalis ing rubeda mboten wonten alangan satunggal punapa. Amin Allahumma. Satemah putra kasebat ing benjang anggenipun nindakaken kegriya, nindakaken imah-imah tansah gangsar anggenipun pados sandang buka tetep awet langgeng saklami-laminipun. Amin Allahumma. Amin. Enggal pikantuk momongan kakung menapa dene putri nggih Pak Mujiono rak nggih pun ngidam-idamken cucu nggih Pak nggih. Nggih. Pokoke lanang wedok padha ae. Mbak sapa nama panggilane? Mbak Nuri nggih, Mbak Rani. Mbak Rani. Mbak Rani yang mana? Piyai ini kang pundi Mbak Rani? Wonten se dipingit. Wo nek cara kene iki nganten dipingit kaya ngurung ijab. Nggih, mugi-mugi benjang menaik kagungan putra cekap kalih dosa kemawon. Nggih, Mbak Rani nggih mugi-mugi mireng. Kalih dosa menika wonten artosipun kalih mawon supados boten rekoso. Coba kaya penyanyi-penyanyi ku. Kira anakmu nggih. Papat jabang bayi. Nggih, dumateng arsanipun Bapak Ibu. Kaula boten kesupen ngaturaken kula nuwun ngaturaken wilujeng sonten dungkap dalu wilujeng pinanggih kalian paguyuban campur sari Joni Laras ingkang mijil saking tlatah Kendal melian Rongkop Gunung Kidul menika kagunganipun Mas Joni, Mas Dul, Mbak Yanti. Juragane mangke nusul Pak nggih. Ugi wonten ing kaludahan punika marak sowan makarya sesarengan kalian Ayu Profesional Audio Profesional Sound System ingkang mijil saking tratan Jenar Praci Mantoro Leres nggih. Nggih, menawi Bapak Ibu kagungan kersa badhe nimbali Hayu Sound Systemipun ingkang mijil saking tratan Jenar Praci Mantoro. Ugi sinengkuyung kru Krishna Video Shooting ingkang mijil saking tratan Sambong Minggar Harjo Iromoko Wonogiri. Video syutingipun Krishna menika regane miring, tur gambare ya bening. Nenek sing nyuting ya ora melu miring. Sing nyuting gandeng-gandeng, bathike anyar kita. Bodho wingi ketoke. Kok pocokan ta iki. Mugano ketoke sinoman ketoke. Nggih. Dumateng arsanipun Bapak Ibu para lenggah linangkung wonten arsanipun para tamu saestu ingkang hamanggugati Bapak Mujiono telasan Ibu Tumini ngaturaken sugeng rawuh dumateng arsanipun Bapak Ibu para tamu ingkang katemen rawuh sumangga sugeng lelenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih. Mugi sampun samekta pasugatan unjukan sarta dharan saestu kasuwanan rapi kanthi anilarno raos ewet miwah pegawet. Joni Laras anganti biduan-biduan wonten setunggal kali tiga namun Mbak Yanti tasih wonten perjalanan. Kawula tepangaken langkung rumini kang saking sisi ler piyambak nek kula ngarani kilen Pak jadi kula nak arep ngarani arah ini bingung nih. Mbak Eti Cantika ingkang mijil saking tlatah kota Wonosari. Nurana ingkang mijil saking Praci Mantoro Jawa Tengah bener ora? Jenenge kota ganti sampun piyambak nek awan Jono ingkang tasih wonten perjalanan juragane Joni Laras Mbak Yanti kalian Mas Dul. Mas Dul Joni Laras. Dumateng arsanipun Bapak Ibu, para tamu kakung Sumarno Putri linangkung kunjuk dumateng arsanipun Pretagung Boko Mujiono telasan Ibu. Sumangga kasuwun lenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih.
sinami mirsani sami dangetaken suwanipun para kadang campur sari Joni Laras.